Ngabuburit muter-muter sarang bersama Ayang dan anak wedok. Hai Besti Online, gimana kabar kalian hari ini? Semoga senantiasa diberikan kesehatan ya, amin. Iki ceritanya kemarin aku ngabuburit nih sarang karo Ayang karo anak wedok. Video niki gak usah perjalanan lah, iki dep-dep mak bedunduk wis tekan dermaga sarang. Nah iki aku iki ndelok wong bongkar iwak, iki ono kapal teko pas wayahe bongkar. Nah iki aku ndelok. Ternyata pas aku iki mau ndelok wong bongkaran iwak, ternyata iki ombak iki grabyuk-grabyuk gede ngono lho, Bes. Lah aku iki wong desa, mara ning ngonane mbelak, ro ombak grabyuk-grabyuk gede niku dadak sirahku iki ngewelu, Bes. Mangkane seumur-umur iki aku gung pernah numpak kapal, meskipun ning ngonane wisata piye wae iki aku gak pernah numpak kapal, Bes. Soale aku pernah numpak kapal tengok-tengok parkir niku lho, Bes. Lah iku ketrak ombak wae aku peduni iki mumpet sirahku, Bes. Jadi aku yo gak pernah wani numpak kapal ngono wis ceritane. Yo wes lanjut, iku mau pas aku ndelok kapal kan sirahku mumet, iki lanjut perjalanan moro Ngetan meneh iki, Bes. Ngetan sithik, macete sak embo, Bes. Bakul apa wae iki dirubung wong kabeh pokane, Bes. Pancen bener nek ngomong rezeki iki Gusti Allah sing wis ngatur. Nyatane bakul jajan semono akeh, nyatane yo payu dhewe-dhewe, Bes. Duwe rezekine dhewe-dhewe. Oke, lanjut iki perjalanan moro Ngetan meneh, Bes. Iki mau aku nek dermaga gak tumbas apa-apa. Soale durung sreg apa sing tak kepingini, lagian iki antri niki megahi wong, Bes. Mak bedunduk iki wis tekan pertelon sarang moro ngidul arah moro pasar sarang, Bes. Padha wae nek kene yo macet parah, Bes. Bakul apa wae wis ana. Tapi yang niku mau dirubung wong sampe bakul iki bokonge ra ketok, Bes. Lah aku iki wis wegah arep tumbas sapa ngono bingung. Tapi iki anak wedok iki njaluk numbasno sempolan, iki wis tak golekno sempolan sing sekirane bakule sepi gak terlalu antrine rame, Bes. Wis po arake moro ngidul terus, iki mau entuk sempolane nek kidul. Nah, terus iki aku mau mulai liwat Mbabak, lanjut iki aku pas liwat Mbabak iku mau aku yo nyangking sempolan meneh ning nggonane Mbabak, soal iki sempolane Mbabak iki menurutku enak. Ya wis ngono ae ceritane jeng niki ngabuburit terus pokokane muter-muter sing penting iki golek hawa, Bes. Masalah cangkingane durung akeh ya wis mbok. Sik lagi ngabuburit pokoknya hati-hati ya, Bes, perjalanane soal iki macet. Nek numpak sepeda sing hati-hati.